piye kademen? Nggih. Oh kene men ra kademen. Dikapake? Pak Kemuli ngono lho maksude. Nganggo apa? Oh iya. Nggih, nek Mas Dayo piye-piye tetep idola. Wah. Sekarang ya nganu ya lagi kasmaran, bocah lagi kasmaran. Aku nang delok dolanan kasur barang wong loro digeret. Ah iya. Oh, kok ngerti-ngertine nek gereti kasur? Lah yo ngerti kok di kan diposting. Oh, iya. Rambutnya Mega di kelabang kae, yo to. Ora. Heeh. Ora Mega. Kan, kan kumpulan bangsa gegremet to. Iku ya apa? Raja Sawer sudah naik. Sik, aja medhun sik, Mas. Jangan turun dulu, Pak. Jangan turun dulu. Jangan turun dulu, Pak. Aja medhun sik sak durunge entek sing tok gowo. Ayo ta, Pak. Eh tak cegate kene. Tak anger tekan kene. Ora lagune apa? Nek oh ya. Pak, niki kula pun kathah sanget. Iki ora oleh iki, Pak. Sereng. Eh, kathah sanget ora kathah sanget. Sanget. Tapi kok didompel ya, Pak? Oh iya. Aku wis iki lho, wis tak aku wis kok karyake. Joget. Nek gelem nyedak. Joget nyedak. Anggere nyedak ra keslenget. Keslenget. Piye? Eh, Pardio, Pardio. Nah, Pardio. Ya. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bukan ing klasik, bukan ing klasik. Ya. Anjay maro, anjas maro. Ora sih to, ora. Oh ya. Ya, apa arepan wis sitop wae. Oh ya. Sin apa? Sing nyamat wae. Oh ya. Ben diterusno karo ibu-ibu. Iya. Manismu hangu selendro wae Mas. Selendro selendro. Selendro ora sida nyaman kok. Oh iya. Kesuwen. Oh iya. Iya ta mulane. Heeh. Iki ya wis jane. Heeh, monggo ditunggoki piyayi semene akeh iki arep nonton Mbah Waluyo. Oh iya. Kaya ngapa to? Dawane apane? Arep ndelok sing berkibar ayo. Memanismu angu ci Bulia. Oh ya. Lara apa kasih? Lara sulit kapetan. Malu tanya sesuai. Mau sore wes oyak ya, wes duo oyak ya. Tertentu tak tutup dan
aku seneng nemeti wong ngendang. Ha ngopo? Kaya wong arep ngangkat topong. Iya. Aduh, dhuwure semono kae. Iya. Ora apa-apa. Mangga. Matur nuwun. Iya. Saurunge ya awake dhewe atur kula nuwun dhisik, Dik. Iya, Mas. Eneng ngendi iki? Eneng tlatah Juwela Candirejo Semanuk Gunung Kidul. Oh, ngono. Iya. Acarane bersih dusun utawa rasulan utawa merti dusun. Oh, iya. Iki enam pedukuhan. Enam pedukuhan? Iya. Ngendi wae kuwi? Ana sing siji pedukuhan Gebang, loro pedukuhan Soko, telu pedukuhan Cuwelo ya mbengiki, papat pedukuhan Kidul Kerupak, limo pedukuhan Meranggen lan enem Pace. Wong ngono ya sartane Perantau PPC lan Wonosobo. Wong ngono ya adewe ngaturke panpun. Sarunge ya sepisan awake dhewe atur kula nuwun ning kene nderek gladi manuh ning kene. Iya. Ngaturke panuwun sartane nderek nyengkuyung. Muga-muga leksanane bersih dusun 6 pedukuhan iki mau sing wis kaleksanan iki muga-muga nentremke karaharjan, nentremke karahayon. Amin. Nentremke kabungan, nentremke paseduluran ngraketke warga perantauan karo sing warga sing ana padusunan. Wong ngono iya. Muga-muga kanthi lantaran upacara adat bersih dusun iki sak teruse, sak bubare iki lan sak teruse warga ing enem pedukuhan iki pinaringan sehat rahayu wilujeng. Amin. Ora ana alangan suwiji apa-apa. Amin. Muga-muga kali sing sambi kala didoke saka rubeda. Amin. Dicaketke marang kawidadan. Amin. Sing disuwun ngono ya. Ya muga-muga sing dadi petani tandurane subur makmur melimpah hasile panen apik kabeh. Amin. Banjur sing dadi pegawe ya muga-muga mundhak derajat lan pangkate, mbuh sing ana perantauan, mbuh sing ana padusunan kene ya, lan sing sekolah ya muga-muga enggal di entuk prestasi sing karo apa sing dikarepke. Wong ngono ya. Barang taun iki taun ajaran anyar 2023 2024 iki taun iki lekase. Wong ngono ya. Wis akeh banget lebonan sing saka TK nang SD, saka SD nang SMP, saka SMP nang SMA. Ora ngono ya. Ya didongake muga-muga kabeh lancar semulur ora ana halangan apa-apa, Mas. Amin. Sartane sing padha pebakulan bengiki lan sing padha pebakulan adat saben penggaweane berdagang ning toko, warung lan sak piturute utawa ning pasar muga-muga diparingi kalis sing rubeda didoge saka sambikala. Amin. Dilancarke rejekine. Amin. Dilariske dagangane. Amin. Wekane sik wasane iso nguripi anak bojo. Wong ngono ya, awake dhewe ngene iki ya dodol. Awake dhewe sak kancane iki ya dodol. Ning ngadole ora kok wujud makman utawa minuman ngono kuwi ora. Utawa kebutuhan sehari-hari ngono kuwi ora. Ning ngene iki adol kesenian ngene iki. Wong ngono ya. Ngene iki adol suwara, adol keterampilan lan sak piturute. Ora ngono ya. Ya elek-elek ngene ya. Alhamdulillah dikersake nang kersane para warga Cuwela Candirejo Semanuk GK kene lan sak piturute sak kiwa tengene. Iya, Mas. Iya. Atur panuwun kersane para warga, muga-muga Sri Semoro Bumi
mapan ana ing bumi kene kasane iso semulur nggone ngajemi purwarga ning kene. Amin. Munggah ning kalurahan. Amin ya robbal alamin. Ya sing disuwun ngono. Heeh. Ya mulane bengi iki ya dirawi saka Kapolsek Semanu, Satanis Koko Ramil Semanu, matur nuwun. Ya uga dirawi karo penjenengan Mbah Waluyo karo Mbak Elisa Orkarus Alaso. Heeh, bintang tamune bengi iki kuwi. Ora ngono, ya. Ya wis ora usah suwe-suwe iki mau Mbah Waluyo wis ket sore le rawuh. Wo ngono, ya. Wis metuk ya aku nang transit kono. Ya, Semadang bareng. Heeh. Mbah mau pas karo aku mau urung kebagian sego karo wedang. Mbah nek saiki ya nek ora entuk ya bejane Mbah Waluyo, ya bejane Mbah Waluyo. Ya mau Mbah Waluyo pesen karo aku tak munggah, aku kepengin krungu iringane walang kekek. Wo siap Mbah. Ya terus mengko Mbak Elisa sepote mawar kuning. Ora ngono ya. Langsung bae. Iki Mbah Waluyo sik, tak kon jumeneng sik, sing kakung sik. Adate iki sing kakung sik. Iya, minangka pemimpin. Iya. Mulane to ya Mbah Waluyo ya katuran minggah dateng panggung ya. Tungkak ingat ini. Matur nuwun Mas Kimbul. Sugeng dalu, assalamualaikum. Sik, Mbah. Napa? Sik, Mbah. Sampean kleru. Apa? Kudune ora sugeng dalu. Lah wis ngerti nek dalu ngapa ndak diomongne. Coba baleni, sing bener.
Kula wonten ing mriki. Wis se. Wis para warga wis reti nek jenengan nang kene. Liyane wis sing wis ana rasa diomongke coba. Bapak Ibu. Wis reti nek sing rawuh Bapak Ibu. Sing wis ana rasa diomongke no lho. Oh iya. Telek. Ra ana telek kene. Wes aku mesti ngono kuwi lho. Nesu juran. Ora nesu aku ngomong ya kuwi jendalu asalamualaikum wonten ngancanipun Bapak Ibu para pamirsa kakung saha putri. Ora ngono. Kepanggihan malih kalian kanca-kanca Mas Dan. Nggih. Wonten ing dalu menika gelar inggih wancucal inggih kanthi lampan apa? Lan data takon. Amen roh ya. Wong garwane Bali kok lakone kok Sri Mulih kok lakone. Aja muni Srasri. Lah ngopo? Lah ngopo ora oleh muni Srasri? Dene bojoku jenenge Sri kok wis Srasri bojone Waluya kuwi ya ngenek karo wong tuwa kowe. Ya ngapura kaya ku tak go bahan ora. Endi bojo sing nomor loro iki malah gedon kok ora elok-elok kok. Lah ngopo, Mbah? Nek tak kira iki nek pawakan pelem jebol apa? Saya tua kayak saya legi no jebolane pawaan Lombok. Kok Lombok? Saya tua saya pedes. Oh iya. Kali Mbak Elisa, nggih. Kali Mbak Elisa to. Oh iya, kene ndak saya. Ayo monggo jenenge Mbak Elisa. Wah. Jane kuning tujuane ora gremes, kene-kene. Ora kena cerah-cerah banyu aku mengalir padamu. Wah, aja ngono kuwi. Sono to bapak ki piye to? Iya. Ngerti nek kuning arep digrujuk to padune. Biyen anakku ki sik cilik saiki wis enak nek olah-olah iki jane ya. Ora piye? Biyen sik cilik saiki wis enak nek olah-olah. Oh iya. Wis pinter masak. Wis pinter to maksude. Nek jangan tak aku seneng jangan lodeh aku. Nek jangan lodeh ki apa Pak? Iki rak wong Sulawesi. Heeh. Ae lho kluweh oh kluweh kae dikapak mepak cemplungno wutuh aku ya ngono. Iya. Heeh. Nek ngene takon drindil ming jangan lodeh kok ora iso. Ya kan gak tahu. Terus yang putih-putih kae apa Pak? Kae banyu gampeng. Kae santen. Oh iku santen. Santen itu sejenis banyu apa aku ya ora ngerti kok kentel-kentel itu. Kentel. Iki anakku wis tau mirang-mirangke aku lho iki. Mirang-mirangke pripun? Kan jagong ning ngene wong akeh. Nggih. Lah terus sumo. Pak, iki nek muni bengkel kan bengkel. Bengkel. Pak, aku pengen kepet-kepet. Lah ya mergone panas banget kok, Pak. Kahanane kepet-kepet aku kan butuh kepet-kepet. Golekno kepet-kepet, Pak. Kepet ora kepet ngawur wae kok. Wah, lha kowe iki lho mungsuh wong kepetan kok. Wong Sulawesi iki ning ya iso basa Jawa iki matur. Lah terus nek sing ijo-ijo ka apa Pak Jidin sebut maju ku rak godhongso to. Heeh. Mm-hmm. Anu cemplungana surjane wiyaga aku ya. Iya. Nah, aku terus ngomong kok nek wis ana so ana kluwe. Santen. Lek santen lombok. Kaya apa meneh? Apike cemplungana balungan. Lah nek takon balungan apa Pak? Ya limasan apa joglo. Aku ya. Ngono bapak iki aku takon tenanan lho. Belajar lho aku makon nyemplungke balungan limasan. Nah, ya wingi dek korban ya tok ndak wedhus oh ndras wae tak bromat nyoki dolah ngono ya. Iya. Wis mateng Pak. Barang tak buka ini meringis ya wuh wutuh apa sih wutuh? Tak buka ini malah ndak saya wedus ini meringis ya aku lemu ngolah ini habis mateng lho Pak iki ndak saya isi guyu aku ya iya sugeng dalu Mbak Elisa ceng atur agen pilu ceng cari orang itu sugeng iya toh Pak, mau sugeng Bapak disalahke tak bela nih Pak aku anakmu, tak ganti wilujeng saiki aku ya, nek ngomong karo anakku ki mau nek warung iso dadi ngelih banget lho aku. Lah ngopo? Kok meluwir kae wetengku lah. Mbuh, basa sak basa ki ra tau sing jenenge kepeneran. Ya untung wae kok dodong. Ya do paham nggih, Bu nggih. Eh, kene bolaku kabeh kanca plek iki. Muni ndherek. Kok ya rame banget ya. Ayo muni ndherek ngono. Derek. Nah, rak tenang, Pak. Kulon derek
bapak wonten mriki niki dicap bapak. Pak kula nderek bapak, aku ki perusak pertok derek aku ya ngono. Ha iya. Gumun aku. Lah apa to Pak? Maksudnya ikut to nderek. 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 Nah ngono. Nggih sowan wonten. Cuelo. Cuelo nggih. Cuelo Mbak. Oke, cuelo. Cuelo, lo. Tolong bapak ibu kulaturi sabuan sing rada kenceng. Nah, mesti kemluwir wetenge ngrungokke iki. Yo ora apa-apa kaya. Bener mboten sih cuelo. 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 Oke, niki acara rasulan, rasulan. Ayo. Yo merti dusun, yo versi desa. Bener to, Bu? Berarti ini dunga kakek ini sedaya melek kabeh gue prihatin merihatin kakek ya desane ya awake dhewe ya keluargane ya tonggo-tonggo teparu melek ora melek melek iki untung soalnya ini apik lho karena gue nek muni melek terus kok kaduan kaya nelek ngono lho gue ngono aja nek nyon pangapunten nek sing cedak warung kula titip bodrek napa ngono nggih. Nah, wong senengane ngomongnya mesti gawe mumet to. Wis mumet tenan to senengane. Nggih. Aja meneh kok kowe lah aku mbetina sing ngadepi wis senep kok apa meneh. Senep ya dijak terus kok. Lah iya nek ra karo kowe sapa to nduk sing tak golek sandang pangan iki wong kowe sing kena tak jak gendek. Lah iya to Pak. Pokoke aku seneng aku nderek terus, nderek bapak terus. Sabar, sabar Mbak. Anakku pancen seneng. Seneng kok seneng. Seneng pokoke. Wah, ning arep kok piye wae tenan. Iki rezekine payep. Wis ora pejuak, pejuak. Ngambe bengi ra tau waren sing jenenge anakku wit. Yo tenan. Bapak yo iya, aku padha wae yo awen yo bung. Iya, kabeh. Engko nek mike kalu malah. Agar tak foto lho sing muni lha lha arep tak foto. Sepete kabeh paringi sehat, paringi panjang umur, rezekine paringi lancar. Iya. So, momong anak putu paringi sukses sedoyo. Wah, angine gedhe ya, Pak. Aja bengok-bengok. Duitku nek do kepur. Iki angine gedhe banget nganti banku gembas wae atos dhewe lho, Mang. Malahane kok ya, Mbak. Soale bane 100 dewe. Lah saking angine gedhe kok. Saking angine gedhe. Wah, tumplek-blek. Menika ben nontonipun nem saking tambah sing streaming ora sedeng panggonane. Sedeng. Ora sedeng. Penontone iki tumplek-blek ora tumplek-blek. Ya. Ya karepe niku lho, Pak. Iya, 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 iya. Singapura. Mulane iki wis tau jaga apotek. Sing tuku Mbak Yuku. Heeh. Mbokne cilik padahal. Kepiye kepiye? Ana diundang Ibu Kemi. Meneng wae Mbak Yuku. Ibu Kemi. Iki ora iso muni. Heeh. Kupake Kemi lah. Terus nganti resik wonge Mbak Yuku maju. Mbak kok kula dereng diundang-undang. Lah sampean diundang wau mboten maju. Lah wau Kemi lho, jeneng kula Kemi. Orang malah jenenge kaya jenenge Inggris. Kemi kok diundang Kemi, ora maju-maju. Kemi, kaya mi deke mo tak deke mi. Malah mi tak dedeli min, deke mo tak dedeli. Kok kosen, kok iso gendingan ngono kuwi sing marahi sapa lho? Ya bapak kok iso karo adus ke mi deke mo tak deke mi, ngono ya aku kan ya ngapalke to. Ndak kemi yo kurang jelo aku kalau mana. Nah iya tambah nggih. Nggih niki monggo. Suka pari suka kalih donga. Nggih. Atur panglipur marang seneng para warga. Nggih. Monggo niki wonten napa amplop? Amplop. Cepet wae kok ndak salah arti. Napa? Amplop. Nek arang kuwi alon kuwi amplop. Iya, amplop. Kaya kupluk. Kini okay. Banter. Neng nek alon kupelo. Iya ra. Ayo. Kaya anae. Plinteng. Heeh. Pelinteng. Nek alon dadi ketapel. Ya. Sa.
Rawani iki, Pak. Rawani, Pak. Rawani lah orang goncor aku. Dari keluarga ono sapa minta ngujiwat. Nggih. Dari keluarga ono sapa juga minta capeng gunung. Ada tulisannya yang nembang siapa itu bojo. Penyanyi tok ngono. Eh, ono tulisane kene ra iso maca tak ajari maca. Oh, maca. Yo. Maca ki sing demung. Ngujiwat. Penyanyi dalam kurung ibe ibu-ibu NNGAKRA negara. Iya, ibu negara iso apa? Oh, Ibu Iriana ndadak ngundang sesuai. Karepe Mega. Terus yang siji kuwi. Sing siji Capeng Gunung plus Julajuli. Sing mundut sapa? Keluarga ono sapa? Oh, Pak Gindu, matur nuwun. Iki juragane ano juragane Iga Bakar. Oh, Iga Bakar ya. Iga Bakar. Nan, iki wong wingi entuk korban tak naik kulit tak takoni ngene. Kowe entuk apa, Lis, yang Salisa kowe entuk apa? Aku entuk kulit. Kulit. Wah, aku entuk ndras. Apa entuk ndras? Lah kok tak takoni kulitmu to kapake? Tak brongot tak ndasmu. Wis rene. Lah cari kan jenengan yo entuk ndras. Lah kan entuk ngene ndras to, Bapak. Oh, iya. Ya. Lah bapak iki pinangane sik sing ndi? Boko setunggal, boko setunggal. Nggih, nggih enten juga ini. Sugeng dalu Ki Yusuf kula badhe nyuwun Karangkates ninggal tresna sing dibawani sing nembang Mbak Mega wong nggih saking Pak Sutarjo Jakarta dalu niki nobar ing mriki kanan kanca-kanca cuwela nggih siap nggih Mbak Sab nggih kowe diminangkani iki nggih enten ha niki oh tuting iki catetan gula teh nggih nulis kok akeh men ora kesel. Genah beruwet ngono. Gek tulisan iki munggah mudhun jajar-jajar. Mbok rada adoh ngono. Yo. Walah gleleg jebulane kon macak-macake. Kowe ngerti to nek bapakmu mbiyen yo sekolah. Iya, coba. Ming diajari nulis ning ora diajari maca. Lah nek bapak terus nek tumbas ning warung kae njuk piye nek ra iso maca? Lho aku nek jajan ya meng apa sing didol upamane butuh kopi upamane minta kopi no ya gambar gelas gak ireng separo. Oh ngono digambar. Nek wedang susu ngono ya meng putih tok. Lek susu coklat piye? Wedang susu kok meng putih tok. Ya tak becake yo Pak. Bener. Sugeng dalu Mas Da. Sugeng dalu. Dari sobat ngebiar request pentas malam ini. Setunggal saat Elisa mau tampil mohon diiringi sepot mawar kuning. Oh ya. Dua minta Elisa dapat menyanyikan tembang untuk dihaturkan kagem Ibu Agnes Widyasmoro. Oh iya. Yeah. Meniko istri almarhum Bapak Senon Nugroho. Nggih. Sawer 500.000. Nggih. Celali check up dan beli multivitamin ya Mas Da. Siap. Salam sobat ngebian. Ya, iki kowe sing ngurus tulisane. Ya. Yeah. Aku sing ngurus cek 500.000. Urusan apa? Iki nggo multivitamin. Tanggo suntik vitamin kok ya engko kok ya Mbah. Suntik apa? Vitamin. Wah, mbok meneh pejengki aja vitamin. Nggih. Vitamin iki. Heeh, monggo ingkang pundi rumiyin ingkang badhe ponakaran. Capek gunung dulu aja ya, ya, Pak. Capek gutruk. Kok kok merengut lho njuran lho. Lha kok capek gunung. Kaya wong bindeng. Nek wong bindeng iki malah pinter. Lah kok iso? Ayo sebutno buah-buahan sing ngarepe N. N apa we? Utawa ngarepe T. Oh. T sing gampang. Apa ya? Werna papat kae. T, terong. Ji. T. Tomat. Loro. T. Timun. Telu. T. Tikus. Wah. Nek adhi kuwe wong bindeng malah pinter. Apa? Tomat, timun, terus apa ki mau? Terong. Terong terus no mat iya nemu wong bindeng ora samune tomat dadine no mat ngono kok ngayal kuwi no mat ya dibawani dibawani kula bawani iya iki ngangge Julajuli pake aja sedakep ngono kuwi metenteng ha iya metenteng men pabrike cetak ngapur rancang ha iya ngene iya
agak Madura suarane iki. Nyawa konang aja Mbah Waluyo agek anu derku lengku arep obah iki ana gunane lho Mas Roni. Ya terusno dijenglengke ya. Iki ana kepentingan soalnya. Oh, benake sing mengo. Ora. Lah, aku mung ki ra mumet. Heeh. Ngombe obat sirup kae tak ombe glek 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 no mbak tak waca ki kocok dulu baru diminum. Lah iki ngaruh ngocok obat aku lah lae ra mung ngocok. Lek ngocok ning jero padha wae. Heeh, wis gak dikasa. Iki maksude lek ngocoki ning njaba lagi diminum gitu. Wah, lah kebacut kok ora tak kocok ya kita kocok. Ayo Mbak Walo yo gek ngocokan gek apa? Jenggreng. Yen memecah mung karo janur kuning suarane anak kuwi tenan ambat no bendino payu mak kelanceng. Ya rada esek ya, Pak. Ya ora apa. Ya ora apa. Esek ya, men. Aku melu penyanyi-penyanyi iki lho ndengok. Aku esek gitu. Iya. Kembang wae wetu. Tak kumpul antel pisan gemah. Tak ewangi, tak ewangi, Mbak, tak ewangi. Panas hutan. Parian ra. Mendi parian monggo, Dok, parian. Sinden sebenarnya itu parian kabeh. Oh iya. Yoko, Pak. Yoko genti sinden wis kerap. Oh, oke. Okay. Sampean sing nunjuk dhisik dhewe sapa? Oke. Okay. Yoko tak wiwiti saka juang. Oke. Iya. Ayo, ya ju. Parian kanggo suwela. Ayo, nganggo mic dadi salah ki kleru. Ayo. Padha wae kok, Mbak. Mike kuwi ngarep kuwi. Oh, malah ngobong congor. Ayo. Ngobong rokok kok ngobong congor. Heeh. Ya tiga apa mike? Wah selak bubar mempahitas itu. Ojo gelo. Apa? Rakrungo. Ojo gelo, sing jelas aku gawes. Golek rondo. Golek rondo. Ojo gelo rondo. Warga cuwelo. Warga cuwelo. Oh, oh iya. Aja gelo golek rondo, warga cuwelo tentrem raharjo. Terima kasih. Amin. Kita kaya ngono kaya becik parikane. Apik. Weh, pencitraan, Mbah. Wis bar parian gawe wis bubar abet sih. Apa arep jago DPR kok pencitraan? Sulis. Oke. Ben. Ku nek liyane nek aku ra ning sing wani aku. Ah iya. Ayo, cuela. Nganggo mikku pokoknya.
Mangan telok. Mangan telok. Wah iki nganggo jubir, Teteh. Neng jero tampah. Mangan telok, neng sak tampah. Heeh. Neng jero. Oh, desa Cuwelo gemah ripah. Wis sing digawe mic bass drum tadi suaranya. Beatbox. Lah ya. Kimpul. Ya, ayo. Ayo Kim. Wah, grelek tenan. Ora apik. Nandur telo. Kabeh kok telo. Telo liyane telo. Wis. Telo pendemu, Mas. Ora. Ya ora. Kuwi ya telo. Ora iso. Aja sing ngombe-ombean lah kuwi dulurmu. Aja nirokke wae. Enek wong loro. Nah. Terus ditambani wit bayem. Oh iya. Warga Cuwelo digebuk adem ayem. Wah, pinter. Dene iki ana sing apik nirokke telo. Ha iya. Ora kebak telo panggung iki kok malah. Hadiah e, oke. Rokok tut. Aduh. Kayak siapa nih? Siapa nih ada? Ayo siapa? Oh iki. Siapa? Pak Galang. Oh iya. Pak Galang. Pak Reso, Pak Galang. Iki gunung apa ya wes? Menek ondo. Menek ondo. Karo mungkur. Oh ya cokelat tuh. Desa Cuwelo subur makmur. Oke oke oke. Apik kowe Bapak. Oke sing infeksi saluran laras kae. Ayo. Ayo mike disili, Mbah. Oh iya. Sapa? Jenengan. Sing iki nganggo mike gerong iso. Oke oke menrok menrok. Gerong ora garong. Garong. Iya, Mbah. Ayo. Wes yo. Ayo. Ayo. Oke, yo. Ayo. Tuku buli. Oli dhewe iki. Neng Karang Mojo. Waduh, mugi murah rejeki warga Cuwelo. Baleni larasane lho salah. Ora iso larase ngene. Ora apa-apa coba. Ayo sol. Silikon nek kuwi kok. Nano ngono. Mugi murah rejeki. Mugi murah rejeki. Mugi murah rejeki warga Cuwelo. Ngono lepen. Lah sing dhisik mau slendro ora pelok ora. Wis ora pokoke. Oke, nek pareane juga, Bang. Nek ndedonga iki ya sing cetha wae to. Upamane ngene iki. Menyang kutha. Nggih. Tuku es warga Cuwelo ya sing tani ya sing pegawe ya sing buruh ya sing dagang ya sing sekolah kabeh sukses. Ndedonga pisan wis rampung ngebei kok ya heeh. Panas udan. Panas udan udan panas lengaleng. Mas Indra selamat selamat selamat. Mas Indra, Mas Indra. Wes ngene-ngene selamat selamat. Tapi guna garingan sih, garingan. Ana yuyu nang jero blumbang kae tekek. Ana wuwungan duwe bojo ayu ning kok bola-bali ilang ben elek sing penting pinter golek utang. Kaya ngeten niku lak namung guyonane iya kepeksa metu tekae soalnya Pak Mututan luwih saka 500 ya wah kok napa-napa tekak lorek lho Mbah iya iya ning dase apa ya iki mbuh tekak lorek dase ireng arep wis tuwa
iso ngarit. Ya kudu eng ngarit mempeng. Ya grup sak kosakata sak kalimat kok ya. Apa-apa jenenge ngono. Ya oke, nek ndarane ngono sing saru-saru sing penting le nampa ki aja jenes. Ya. Tekek lorek ndase ilang apa wis tuwe isih iso areng. Oh ya. Beno saking sedaya rutin acarane cetha iki rasul mula akeh warga kene sing padha kumpul yo dadong supaya dongane kabur iki cuwelo sansaya lapino donga supaya pinaringan tentrem songo sepuluh mati terus sebelas ayo dulur ibu anda donga kani ikhlas katur wonten ngarsanipun pro pamirsa seneng seneng niku dolak waspada dina peteng ora kena neka-neka supaya penonton seneng tapi saking rupeda iki ngono pasegane metu kanggo wiyaga lak goyang-goyu nge-nge hono tinggo aku cukup loro karo anakku ya bener aku ra dijaluke lah nek siji ane tinggo dalang nek biasane dalang bengi-bengi ora madhang iku ngono kalebu sing dilarang nek iso prihatin kowe saya kondang. Iya ya, aku ya dasare wis tak wareki kok mau. Nah, mulane kuwi. Aku gur mancing jula-julimu men. Ora. Ora ngono kuwi kok sing jenenge apa prihatin. Ngene iki termasuk tirakatan apa-apa. Apa meneh wong gamelan barang kuwi kena dirumpoko, awakmu kuwi kena dirumpoko. Iso, Pak. Coba nek gamelan gampang ngono iki awak apa? Sikil iki ngono kramane suku biasa neming pendina ati kare mlaku mlaku. Apalagi yang penak nganggo sandal atau sepatu raku khawatir ngidak beli utawa kesandung watu. Aku khawatir ngidak beli utawa kesandung watu. Aku kok kerumunan lihat weteng iki kromone padaran biasane ngono ming tinggo wadah panganan naik kuara kenteng jelegrak ora karuan naik doang ngeleh telo mentah mesti doyan jelas lah dine dodo iki dodo kok kono buri wae kok nek ngarep ndak kasus dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit titik dipageli balung ayo dijogo supaya napase landung nek nganti loro agak sing bingung tangan-tangan tangan iki kramane asta cacahe loro bawane padha nek sing tengen nggo ngemplok sego kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena sar ngene nggo ngapa mbah sing kiwa nggo ngapa ya lihat kebutuhannya dong. Oh, iya. Tangan lambe kuwi kramane lesan biasane mesti kare omong-omongan nek aja seneng tinggo ora rasane nek ronge krungu dadi gegeran nek irung lambe kuwi mau irung irung iki kramane grana bolongane loro ambane padha iya nek kadang irung iso nimbulke perkara nek tinggo bojone tangga
nek konangan. Orang ngok ke tegese ke piye? Nah lha wong wis jal melimpat seprapat tamat moco kon meragake. Oh iya. Aduh. San Jawa berkah berkah. Gandeng udan di samping kene terus kae. Iya. Ayo. Natian wadan sarta sithik ning kok yo ora. Diprotes. Dalunggo. Ngajeng-ngajengan. Ngajengan diambal. Piye, Mbak? Nggih. Piye, Mbak? Ngajengan. Ngajeng. Ngajeng. Nganggo ji. Ngajeng. Diantepke. Ngajeng. Monggo, lengkang nggih sepados ingkang wingking saget ningali. Mbah. Amin saya Mbak, madem mriki njenengan. Wo tatone gambar marka jalan. Iki tato. Iki kaya zebra. Ha iya.
abang-abang. Iki pamundutan ilmu minangkane Mas Toto juga. Raja Sawer niku urung ketok. Jarang e. Pundi Pak Toto merapat nggih Pak Mangke? Endi mau, Bu? Neng lor apa neng kidul ora ngerti aku. Oke, ya. Endi ketok apa, Pak? Kelihatan enggak? Nek Mas Toto iki nek cedhak ya kok rene. Oh iya. Sekar bisa Lagi assalamualaikum. Kaya wong angin angin siwa iya seker bisa sama medun sik Mas. Jangan turun dulu, Pak. Jangan turun dulu, Pak. Aja medun sik sadurunge entek sing tok gowo. Ayo ta, Pak. Eh tak cegat kene. Tak anger tekan kene. Ora lagune opo? Oh iya. Yen liwat. Oke. Oh iya. Yo gebuk asmara. Gebuk asmara. Nggih. Eh. Gubuk ora gebuk. Oh. Oke, gubuk. Niki mau nggih enten saking Pak saking Mas Giyanto Palembang, Palembang nyuwun Sri Huning karo nyuwun Sri Huning juga dari Pak Joko Warsito Semarang nggih. Yo, karo gubuk asmara. Ha, kowe weli sana. Lewat langsung ae. Oke. Okay. Lewat. Dikancani ra? Udangan. Eh, sapa? Dikancani ra? Oke, sinten? Ha, milih dari yang dorang ngantuk sing bintang tamu iki lho. Sapa? Ha iki beda dhewe angkine wah pelanggaran liyane ya, doping kok dhewe umu dhewe. Ya kuwi wae ra. Oh iya. Kuwi. Eh. Arep tak tutupi kek tok. Eh, andinge semedi. Eh, andinge merem andinge merem. Kali kancinge nggih mboten apa-apa ya Mbak kancing niki. Iya. Heeh. Dua orang. Arep apa? Musik. Heeh, ya seperti. Ya. Ayo kayo ke. Yeah.
Uya ya ya. Kuwi kenek mungkin apa nih wi? Endi? Oh, nek apel iki ki rego ki regane. Oh, anyar iki anyar. Coba tetel tetel. Tenger ya, Mbak ya. Aku ndak kleru ngene kancane. Tenger men aja kleru. Pak, niki kula pun kathah sanget. Iki ora oleh iki, Pak. Eh, kathah sanget ora kathah sanget. Sanget. Niki kok didompel ya, Pak. Oh iya. Aku wis iki lho wis tak aku wis kok karya ke. Joget. Nek gelem nyedak. Anggere nyedak ra keslenget. Wis kok. Kesleng. Kaya nek ning geni ae. Ya, catatan. Catatan sajroning. Yo. Aturan ya. Iki kon neh kok. Oh wis. Oh ya Kyai, iki apa kok. Aku wis tau madang ngene Mas Toto. Eh ala tumba. Ta ta ta. Sa. Ya. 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 Ya
bojone tumplake. Saking ler maju ya sida gajul sego. Matur nuwun Mas Toto, pokoknya tembok teng celoneh rasa kapok engko nek ana sing dikesake ya nyawer meneh. Iya. Biasane tembok teng celoneh diorek-orek bocah ngono, Mbak. Ora nek iki tenanan ora ragate. Oh iya. Nek ora berarti ora. Ora ya wae ora apa-apa. Panase kaya niki ngopo wong mendungene. Sakku adem ngene kok panas paling mergo gunung paling, Pak. Gunung apa? Gunung Merapi. Gunung Merapi ngopo? Ya ngopo jeblu apa ana? Wedhus sing gembel apa? Wedhus gembel. Semacam kuwi ana. Magma sing marake panas paling. Gunung Merapi sih aktif maksudnya. Aktif ya. Saya ngomong sapa gini wingi tak bel ra diangkat. Maksudnya gunung aktif kuwi berapi. Berapi gunung aktif. Kalau mangsa iso jedot sik urip iya. Oh. Aku tak takon. Apa? Kenapa Gunung Merapi kok manggone ning lor kono? Ning lor ya mergone bapak se belah kidul aku ya. Ora. Lah. Lah apa? Masalah lek gak ngerti iki saka kidul nek iso kaitane ya saka. Ora wis, ora wis ngomong to. Ya pinter anakku nek ngono. Lah iya. Wah. Wong kok iki gur soal logika lho, Mbah. Lah ya piye-piye? Iki gur soal logika. Cecer ana cecak songo ning tembok. Heeh. Ha sing siji ulang tahun. Heeh. Cecake gari pira? Ya sik utuh. Heh? Sing ulang tahun gur siji sik utuh no. Ya ora. Ya kok iso? Dur tiba kabeh. Kok iso? Lah aku senengen lho pas nyanyi ulang tahun tiup liyo do seneng lihat keplok nganti lali gocekan dur tiba kabeh. Selamat. Oh, dadi cecake iki ulang tahun. Heeh. 10. Sing ulang tahun siji. Heeh. Barang do nyanyi-nyanyi cecake sik pira? Gentek mergo panjang umur nyali lagu cecak ngono piye. Ya pada cecak kok keplok-keplok iya ora. Ya aku tak takon iki. Apa-apa? Ki ana munyuk. Iya. Eneng pinggir kolam. Heeh. Kolame banyune muter ngene. Gedang ini yang tengah kolam kuwi mas. Iya. Mongko munyuk ngelih kepiye le mau mikir supaya munyuk ki iso mangan gedang kuwi. Ayo ngelangi lho. Ra. Lah piye? Nah, nah aku ra mikir wong mikir apaku dhewe wis repot kok mikir munyuk. Ya apa mikir ke munyuk ya Pak ya. Wong mikir apaku dhewe repote kok ngono kok mikir munyuk mangan karepe ra karepe. Ya wis. Saiki ngene. Ha. Iki ana munyuk sak Mbok iki indukan munyuk, biyungan munyuk karo anake. Munyuk karo anake. Heeh, nyebrang ning dalan Tawang Mangu ngono to. Anake ketabrak motor. Kira-kira nek dadi mboke nesu ra? Oh, nesu no. Ya sing sabar jenengan. Piye le mung takon piye? Ana munyuk. Munyuk karo mbokne, karo bapakne. Nah, munyuk kuwi mau ketabrak motor. Kira-kira bapak mbokne nesu ra? Lah naik ketabrak motor ya nesu bapak ilmu aku. Ya sing sabar jenengan. Oh lah diampun di mana mana. Ada yang kok ya pak. Lah kita tak takut jadi aku. Piye? Ono babi. Oh babi. Kakangnya karo adine nyabrang dalan. Adine ketabrak motor. Kira-kira kakangnya muring-muring pora. Nian nesu lah. Nesu no. Ya sing sabar. Udah telek. Gimana aku semuanya ini dadi munyuk karo babi aku. Sabar ya. Syukur sarane. Ya yo sing sabar aku yo ngkon sabar. Terima kasih ya Mas. Konso terus ora gelem dijak. Wah, ana ora dijak wen usul ngono kok nek aku. Sing penting duite ngono kok ya, Mbah. Wah, yo ora ana aku seniman, gedhe cilik aku iki kecilik seni takono Mas Hartono kae. Aku nang kene iki ngetraprok. Ngetraprok wis bolak-bali. Nang kene iki ya nang kene iki lho ya. Aku wis tau lakone Angling Darmo. Heeh. Aku didrapuk dadi singa. Iya. Wah, aku wakuan singa kok gandeng suwe ora ditok-tokke ndase tak copot. Aku udut lebus. Lah kok sutradara, "Hei, singane metu." Aku terus, "Oh." Lali ndase ora tangguh. Terus penontone, "Eh, ndrasmu, ndrasmu." Aku mlebu to. Nganggo ndras slep terus, "Oh." Penontone alak meneh. Apik dhek ora nganggo topeng mau. Aku ya geti ndrasmu, aku ya ngono. Ya sing sabar. Sabar delok. Wah, adine ketabrak motor kok ya sing sabar. Iya.
Orang ngerti aku bengi ngimpi apa. Lah ngopo? Bisa dadi muyuk karo babi, Mas. Malah hibrida kok ya. Iya, wah. Iya. Padahal kejagung. Hibrid ki bergabungan apa pergabungan antara. Oh, hibrida ki ana jagung hibrida soalnya. Jagung ya barang aneh kuwi. Aneh. Lah duwe rambut ra dendras. Coba rambutnya nanti ya, Rok. Nah, iya. Aneh sing dendras ra dhewe rambut. Apa? Lah sepur ke apa dhewe rambut ra sepur. Ya. Ah iya. Aneh sing gur rambut tok. Apa? Lah cemoro ke ra dendras. Iya, saking Pak Haji Suroyo saking Dusun Pace. Nggih. Yeah. Engkang nembe wonten Madinah Arab Saudi nyuwun pepeling. Oh ya. Dikancani karo Mbak Yago. Nggih, okay. Sinten? Mbak Yoga. Mbak Yago, nggih. Wah, nggih, napa Sri Huning juga belum? Heeh, oh, Sri Huning juga okay. Belum. Nanti biar dipinangkanin sama Mbak Anggi. Oh iya. Ya, mari Mbak Yoga. Jumeneng Mbak Yoga, seperti ja. Guys, seperti ja. Bukan main sepote. Ngapa? Karo lagune apik sepote iki mah. Retyon jenengan mau tak sepote iki wae. Ya iya. Ya Nduk Cahayu. Wah, Bumoko. Lah, lendagi. Bumoko. Cara walange ngenduk. Kok ngenduk? Ngenduki tegese walang wedoke ngenduk. Ngenduk ya. Ya nek cara janganan ya iki dinggo apa ya tong seng kena, nggo sing kena. Nek iki gur sop-sopan iki. Lah kok ana ta sia-sia ta ora nek tolongan kalung tok. Nek jenengan nggo nggo apa? Nah, nggo buruan laron. Ayo. Ya, bawane apa pepeling Mbak Yoga. Iya, Nduk. Mbak Yoga. Iki karo ndongake dhisik warga sing ana cuwela kene iki, iki nganake upacara adat muga-muga rahayu kabeh ngono Mbak Yoga. Dong ora. Kondongake kok. Dong. Yo kae iki eleke tak critani iki kejaman gembiyen. Iki kan yo koncoku kejaman gembiyen. Urung maju iki ngerti engko bakal didhawuhi pepeling, ling ngapalke ket mau talu. Yo. Aku sak ngebleng. Ngono kuwi deh, lucu. Iki iki sinden wis nglothok apa-apa iso. Nglothok apane, Mbah? Nyelothok. Ayo yuk. Rukun Islam. Rukun Islam. Yo. Kang 50 niki. Wedok iki sinden-sinden kene nyiwara mesti sikil ora ngene iki mesti sisi-sisi mesti nang ngarep ngene. Ya ngopo ya? Ben seimbang ya, Mbah. Nek ngene ku nek tiba piye? Ndak kejlumuk ya ngene iki. Abot ngarep ya. Wah. Kok iya? Deloki. Iya. Oh ngarep mburi berarti. Heeh, wah lah. Mburi. Imbangane ya wis gedhe. Sing timbangi ya lumayan. Lah nek wong lanang-lanang iki imbangane kur semene. Cili. Ngopo? Ora apa-apa. Iya. Iki balamu kenthel ora mangkat to, Mbah? Heh? Balamu kenthel ora mangkat. Lah ning kono mau wis. Pak ora lho, Pak Dewipung lho. Oh, ora. Embuh. Lah ning ndi to? Wayangan dhewe kok. Mula ana wayangan kok dhewe iki kepiye? Ora. Maksude iki ana job dhewe to lho. Ana wayangan kok dhewe kok jenenge topo. Semedi ya, Mbah. Nah, Sumadi. Kowe kameli dhewe kok ya.
aja pada ditinggalke. Sahatate kang angka siji kang angka loro so Jogum Yen. Weh. Pripun, Mbah? Ya gur go cekel-cekel ngono kae. Ora kok go cekel-cekel kepiye tegese? Wis gek bawa sik kole ku crita. Oh iya. Tenan lho cerita lho, tenan lho. Iya, iya. Oh, iya. Ramadan ninda napa sa. Ki mesti mikir bahan dagelane iki. Ding cetok to. Dapat zakat ping limo ibadah haji rukun Islam sampurna. Caos ini ngok dumateng para miarso ingkang ngersake kaos niku teng cerak gong niku regane murah mawon. Monggo nek sing ngersake kaos tulisane Mazda. Monggo lengan dawa lengan pendek wonten nek sing lengan dawa niku regane 80. Nek sing lengan pendek regane 75. Nggih. Kok kacake mung 10000 to, Pak? Ora apa-apa, jane mau arep didumke gratis ning gandeng kaose terbatas kok ndak do suwek go rebutan nggih. Didol wae men adil. Iya. Mangga Mas Kimpul. Oh,
juga Mbak Moko. Hah? Mbak Moko. Mbak Moko. Kake kake kadang iso nek ngeke panjakane Mas Moko iki sok kleru ngono Mas Yoga kadu padha kok ya jenenge jeneng. Heeh. Bali. Mas Yoga. Heeh. Nggih menika minangkane pamrutan sampun nek saking Mundi Kala Wau. Nggih. Nek saking Mundi Kala Wau. Lah ora do. Nggih. Saking Semarang. Oh nggih. Ado menika. Nggih niki Ibu Negara nggih dereng anu lho dereng maju lho. Oh iya, heeh. Nggih. Ana pamrutan ngujiwat ya. Nggih. Amplopi. Sendikane. Oke, siap. Ayo sepati kanca-kanca. Ayo, ayo ndek mega. Ayo maju kene, ayo maju kene, ayo maju, ayo maju, ayo maju, maju kene, ayo ndek mega, ayo maju kene, silakan kamu tutang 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 saya aduk atret saya aduk kayak ngatret meneh iya jeh saat daripun ngaturakan Sugeng Dalu Mbah Waloyo Mbak Elisa kalian Mas Dan iya Sugeng Dalu Dek Mega piye kademen nggih oke nih menra kademen tiga pak ke Pak Kemuli ngono lho maksud e. Nganggo apa? Oh iya sampean ora ngerti to iki mung saking ngademe adus wis jaketan lho iki mau. Jadi niki idola kula sedanten Mas Dan Mbah Waloyo kalian Mbak Elisa. Wah. Iya. Nek Mbak Elisa kan selain berpendidikan tinggi, niki cantik kek. Pinter ngoten. Aku ke sekolahku ya dhuwur. Sekolah ya dhuwur, Pak. Lah nek ndak ya kejeglup. Sekolah loro strata sekolah e. Iya. Nek Mbah Wali ya kan pinter spontan damel. Ngono, jeneng-jeneng ngoten nika. Aku ke gawe apa to? Mulane anakku keh makare pinter aku. Pinter gawe apa to apa? Maksudnya intelektual ngono, Mbah. Iya. Nggih, nek Mas Dayo piye-piye tetep idola. Wah. Wow. Sekarang ya nganu ya lagi kasmaran, bocah lagi kasmaran. Aku nang delok dolanan kasur barang wong loro digeret. Ayo. Ono-ono wae ya. Wong iki agek seneng-seneng aku udah seneng-senenge calon bojoku mung ketemu kucinge wis seneng. Lagi kucinge. Ayo ya. Kok ngerti-ngertine nek geret kasur? Lah yo ngerti kok di kan di posting. Oh, rambut iya. Mega di kelabang kae yo to. Ora. Hooh. Ora Mega. Nggih. Kan kumpulan bangsa gegremet to. Iku ya apa? Lah iki di kelabang kayak diwula. Ayo bakal. Asem, asem parah nek wong iki. Ayo iki dibawani napa ora? Bawani aja. Eh, bawani. Awake dhewe rada ngadon ndak ngrusui. Nggih nyuwun ngapunten niki swantene bindeng. Ora apa-apa. Kok malah iso muni nikmat kok, Mbah. Heeh. Mbah Waloyo ora leh lungguh. Aku ki gur ngadeg nang kene ya. Iya. Sing arep lungguh ki sapa? Kebangetan nek jenengan lungguh. Ora. Ya. Andane kek kowe marep rono mayang kok marep rene. Aku main oleh guluku, heeh. Ayo bapane Dik Mega. Duh nimas mustika ning wae. Mbah, kursine unggahno wae ben ora dadak medhun jenengan. Aku ki le medhun ki nuruti apa sing dadi dawuh Pak Guru Bu Guru. Pripun? Oh. Kalau minum harus sambil duduk. Oh, ini kan iya. Mau minum. Oh iya. Ini kan ngisi radiator. Ayo. Ayo. Jiwa. Ndi jek nek ora nek. Menra. Bangun Dedek. Mali rasa peng. Ati.
gelem ora, Mbah? Ora ngagak-agake nganggo duit kaya ngono. Ora, aku takon kok kersa mboten. Lah ora. Ora wurung ya ora bakal dulung kewe. Ya rek gelem ya dadi dalang ngono. Nah, mengane kowe wis tau nawani rokok aku. Sangsu arep, Mbah, arep atuku. Geger telek aku yang. Heeh ya, Mbah. Lah nek pengen ya tuku kok. Eh iya. Kaya dro rasa ngrungokke radio rusak. Ngapa, Mbah? Suarane saya suwe cilik bening gede harum nduk megai panjenengan yo. Wah. Monggo le nyekel mic yo wis patut. Lep. Bojoku tak kon bawa ki le nyekel mic. Karepe yo arep ora swara mung kon bawa yen ning tawana litawu dadak dupadabitke mike dadine suarane. Ya ning tawana dadi suarane mepet. Nyekel mic sing kenceng wae yo nduk ya. Ha tapi iki karepe iki gawe eko yen nang kono malah merdu. Iya. Mentra esam mira. Nganggo gregel barang. Wah iya. Bojoku wis ora gregel beras, ayo. Lah ora maksudnya jelas no kok. Suarane iku wis gur biasa ngono lho ora. Ora ngono. Wong nyuara yo. Iya. Ngilang ke ra sakang sama piye arep komplain ora dasare suarane apik sone ya jos ha nggih sone apik iki dengere aku muni yo nggon salon ki nggih. Gak sakit ngaten. Kok iso? Lah salon. Apa kayak sopan katene yo aku. Wes manut, manut. Tresna kosun dalwi. Yati. Ayo dilanggamke demika. Lamun siwati I'm
Sarung jagung, derek. Pawelengku aja. Pawelengku ya. Iya. Oke. Ayo, Mbak Walu, yuk ngadek, yuk ngadek, yuk, yuk. Eh, siapa sih aku nunggu? Ayo. Keporong mari, Mbak. Lah ngapa tuh? Kok cekal-cekal? Oleh melakukan gang geng. Ngaco, ini cekal-cekal kelingan bojoku dah. Ngapa? Ngapa? Nah, ya aku kipik nek arep neng Dieng kono to. Heeh. Kok ngomah ki ming sangone kopat karo seng-oseng teri. Iya. Karo dicekeli dit 200. Iya. Leweling yo wis tak sangone kopat karo seng-oseng Pak iki dit 200 gonggo cekel-cekel yo. Iya. Tekan kono ki kancaku do jajan ki duit yo mentok cekel. Kancaku ngomong kok mboten tuku bakso Pak Waluyo. Eh bojoku weling gur kon go cekel-cekel ra. Iya. Tekan omah yo wutuh. Barang teko ngene bojoku ndi sing go cekel-cekel wingi. Jaluk utuh. Wis tak saki lah aku rong tak naik aku turu gletrak. Bojoku nusul nang mburiku. Heeh. Lah kok grayah grayah grayah. Aku yo eh iki gur go cekel-cekel. Apa? Duit pe mawon, Du. Duit kalian. Ya urung tak naike digogoki dhewe nek aku yo rumangsaku arep ngopo aku yo kur eh iki gur cekel-cekel. Iya. Lastet jam. Anten bawane, Mbak. Anten. Oh, nggih. Sekalian. Sekalian nggih. Sekalian pelok barang. Sekalian pelok barang. PLBR. PLBR. Pelok barang. Hati
saru saiki. Saru piye ta? Lho le ndeleh mik lho tak dikira ora nggo katok to nek lho iki. Ora ngono to Pak, Pak Jan. Iki ya kewanen. Wong mik nggowo mik nang kene kok darani ora katrokan. Lah iya ora. Hal saru ya bodo gak mek. Telaten banget bocah iki. Berasa jatuh pisau mama suarane anakku nurut aku lah piye tak pengen mangan goreng-gorengan kuwi pokoke sing mambu-mambu lengo barang wis aja wis kaya toncor kompor apa gitu ya bangga tak kenakan ya Pak ya pewalingku aku ya iso nek kurungi barke cangkem kowe iso aku Mbah. Aku mesti seneng nek tak omong iki seneng iki. Boten, aku malah susah nek kon lene. Aku sik pengen nang ngene iki, Jon. Oh, ya wis nengok kene wae. Wah, lah ya gringingen nang ngene iki to. Nggih, Mas Mbak nek iki Mbak Cange kan Mbak Limbuk nggih. Heeh, Mbak Mbak Cange. Namung derek dedonga. Nggih. Mugi-mugi sak sampunipun wonten bersih dosa entahe merti desa utawi menapa atur syukur wonten ing dalem menika warga ingkang sampun keparang ngawontenaken menika pinaringan kalih sing sambikala jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu Kang Kestu Basuki Kang Kesti kecandhak menapa ingkang pun uya. Amin. Pokoke kabeh sukses kabeh pinaringan slamet panjang yuswa melimpah rezekine mongko rezeki sing barokah. Amin. Kulang kendong agak SPSW. Yeah, pokoknya naik bar papat terus limom, menawi lepat nyun pak. Pangapura. Yeah.
di sempal aku mau cah. Oh, ini iki apor. Oke, monggo. Lagune tidurlah yang lelap kawanku sampai pagi datang menjemputmu. matur nuwun. Dalu nika keparang marak sowan wonten padukan Juwela Kelurahan Candirejo. Senamu anu semanu Kandhe Adicara Merti Dusun 6 Padukuhan. Ngebang saka Cewela Kidul Kropak Meranggen Pace. Nggih matur sembah nuwun. Mugi-mugi sedaya kanthi srana upacara adat bersih dusun menika saged dadosaken srana tentreming para warga masyarakat wonten ing pundi papan tansah dipun ayomi dening Gusti Kang Karya Jagat. Amin ya rabbal alamin. Sapa sing kelelekan punang? Semplok. Kula nuwun, Tru. Monggo. Mau ket mau tak sawang sindene do mencu kabeh ngapa. Ayo adem kok ya. Wo ra yo. Do krudukan kabeh. Oh iya. Jane nek liyane koyoke tetan adem ning papat ki apa rada arep adem rada anti sensitif. Iya. Ngono le. Heeh. Megane nek adem ki nek kakung. Heeh. Nek adem biasanya nek kakung ki sok kadang kala. Kadang kala ngapa? Ya wis ngerti dhewe. Adhe ki minangka wong lenang kok. Oh ngono ta. Iya. Nek wong wedok nek kademen, ya nek kademen kemulan. Oh ngono. Iya. Mulane bengi ki adhewe ra kena sambat sebut. Sebabe? Ya wajar to ya angin ki usume ketiga ngene iki. Ketiga kok mau udan, ya ora apa-apa kepencet kok mau. Hutan kok kepencet ki kepiye critane ta, Truk? Truk wis ra. Ya ora apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Atur ngabdi Bapak Ibu dalu niki gara-gara nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kek ngopo cah kek iki? Mbuh emang mertia marene tabok bokonge. Iya. Atur lelakon, Truk. Iya. Wingi jenemane wis tok kabeh iki. Iya iki wis ketekan jurus iki. Apa iki? Ya apa ae lelagane Ayak Sanga Solo wae. Oh iya. Iki langsung budal ngono ora usah. Ya langsung jumenglung iki suwe ra tau krungu. Oh iya. Ya dikurke le. Heeh, dikurke. Ya ayo Mbak-mbak sinden. Tak absen se. Saudara Mega Nora. Oh ya. Terus saudara Anggi Nora. Oh ya. Ini kan, oh karek awak etok bu nyawani nanti.
turu ngono lho maksudnya iki turu. Oh iya. Iya. Mung sore mau wis turu. Sudah kelilir. Saras. Oh iya. Jago anu yoga. Mbak Tia. Oh iya, no. Pokoknya anggere ana Mas Bedun, Mbak Tia kena ana. Iya. Iya. Iki aku ngene iki ngetes kira-kira diunti swara apa ora masalah adem ora. Iya, terus ora apa-apa. Iya. Bu Tarni. Oh iya. Dewi Yul, anu Bulia. Oh ngesok ngawur ora. Ayo, kanca-kanca lesung. Jemenglur, jumenglung. Lesung jem jumenglung. Ya. Hah? Wah? Sekono wae. Sing sing sepo, celuk ki pisan-pisan ngene, wis ben bengi buka celuk wae. Tunduk kekecengan. Wek rasa sing-sing ngegeng. Ora. Oh, ya. Nembang apa nak? Hey. Manut. Anjay marah. Gundule anjay. Lawa. Anjas marah kok. Wo. Halo. Anjas marah hari matung. Gendangnya nora ayo ayeng mikunani jelayo mas kutut manggung dengkuli atas jalo om nitnong nak nak say satyane jolali ya jolali
tong royong nyambut gawe rekan candek din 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 tak kini tak den den tak den den tak den ewa oing hampir mas den tangga mampir peri mumpar mampir apa sih tak apa nah mampir mampir bakan mungci dan pakan pakan tapakan pakan deng tak deng tak dua lo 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 deng tak deng tak lo nanti sabar ngono ra kesusu ya sing sabar ben ora kesusu gundulmu Kang Oh wedhus garang iki ra. Oh gandane. Gandane kang ora angkatane semene. Piye to? Gandane kang. Sekar ke adung. Iwa kembang, kembang menara terus mburi oh keduwuran. Isa-isa ne ra isa gandane nang nek kelingan do guyut aku gandane nang kok iki ro lumoreng wo gandane nang ayo nek ro lumo dicilekke ngono kowe ha iya to le rapopo rapopo wajar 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 aku nek kelingan yo ke anu lucu apa Nargus mantan sang benar itu kok berkata eh kok berkata apa ginakaken aji manggenam dadi malek tinggal sang benar guru kotake tak tak kendange tung delep balungane dan meneng apa ini apa ini tajam malik tinggal sak bedar guru terak tak tung lep nit apa ini wey pelayan ora sampai ini dong apa iya nih iya ini ngerapa-apa ini malah gue gayang-gayang iya niatnya sekarang digendam ini Bathara Guru ini malah yogore melu ke hipnotis kabe iya pocapan ini lah berpower tadi tak oh. Oh ya Pak Sari ada nembang oh iya anu reng apa nek dukoh ki nek celukannya ngene ki apa nanti kok ngono nek lurah nanti ra ngono wo ya nek RT yo nanti teh wo ya nek Pak Sari teng pundi Pak ngono ya ora ngono kok kan dicipuk kari-karine ayo teng pundi Pak Sari ya ngono kuwi komplite aku seneng komplit lah liyane we nek njeluk dukuh ya kurang ndika ayo nek aku njeluk Pak Sari ya dari Pak Sari masak nanti rek ora ujung-ujungnya lah wah iya ini piyayu padak iya alhamdulillah ya moga sehat-sehat terus ya Pak Cari iya Pak Cari dada payu iya wah dan penjualan ya luar biasa kan yang kuyong ada bareng iya lengetut kayak tekan nganjuk zaman semua iya nalikane raeng dalu
bala. Hop. Neneng neneng non non non. Wingi. Kuku sing tupo kemelun ngeneng kentia sing apeke sing apeke winengku sagung cacahan ung eng apa re? Apa ya aku gabut ya? Tenan tembangnya wis entek tenan iki reng. Wis dionekke mambengi wingi-wingi-wingi ne. Sluk pelok oh ya no pelok. Ya. Sluku-sluku patok-patok yo sluku-sluk sira menyang Solo lele yo sluku-sluk. Majendu lolo babong mati usluku-sluk babang karo simbok wingi sore. Lampine ta. Buka saran apa? Buka celuk wae. Oh iya. Sloko-sloko patok-patok ila elo. Sira menyang Solo lele payo.
apik, sing sesuk nggo sepot. Oh iya, karo dalange buat. Mbok ya mesi. Mesem. Mesih dolanan pelem. Orang genah sakit, orang genah. Gimana sih orang maju? Mbak Anggi. Iya. Burung, anu wes mbak ini kan mau wes maju. Iya. Mbak Anggi gimana pamundutan? Lali janjine. Iya. Turi putih. Udah kuwi lho, Mbak. Turi-turi-turi ditandur neng kebon jagung kebone agung. Ayo apa lali janjine wis mben wengi jonakne. Oh iya wis wengi jonakne. Oh iya mambeng wis ngono lali janjine apa apike ya turi-turi hitam putih. Oh putih. Ayo Mbak Anggi, tutuk, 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 tutuk. Ana sugeng enjang Mbak Anggi. Enjang Mas Dar. Heeh, haa. Nggih, pripun? Lho, tanya. Anu, tadi ada yang minta. Nggih, menapa? Turi pink. Dalem? Turi pink. Turi-turi putih. Ah, iya kuwi. Heeh. Langsung kae wae mergo ora ana bawane. Ya. Lali janjine. Hah? Turi putih wae, lali janjine wis bengi dionekke. Kae ra sing versi hadro. Anu wae yo, turi-turi putih. Tresnan ki mono sing njaluk. Buka celuk wae. Apa nangis sajroning ngono ya. Nangis sajroning Yeah.
Ya,